amin. Yo, selamat ke cok, Mas Yuto wis rawuh. Ya, ya. Merang tuntung, dak dong, yo. Masyarakat ngeronggo ngenteni rawuh sampean Mas Yuto. Alhamdulillah Mas Kangko saged sowan wonten ngeronggo. Ngeronggo. Radi randhat niki wau. Wah nggih sebabe ngebis. Oh ngebis. Dalane macet. Heeh. Awak niku nek lagi penak. Heeh. Numpak bis jelalah ya jejeran karo wong wedok wayu. Wah. Nganggo rok cuwendhek ngene pupune putih mulus. Waduh. Vitamin. Wah, vitamin e. Cah wedok nganggo rok cendhek pupune maulus mangku adike umur 5 tahun. Heeh. Watekku to tak jejeri mak pelek. Ben kita rada akrab aku njimuk rokok. Heeh. Rokok tak sumet tak sebel telung ngakepan. Lah kok aku diceblek. Piye Mas? Mas, nek mung rokok keluke kaya ngono lho. Nek aku no gak popo, adik kuwi lho ora kuat. Heeh. Wis melayu. Wer. Cah wedok turu. Heeh. Lah kok roke munjuk? Heeh. Langsunge tak ceblek. Mbak, nekmu turu lho, roke munjuk no. Nek aku no gak popo, adikku lho, aku lho. Adik sing ndi lho? Adikku melok cedak lawang. Adik kula, Mas. Nggih, radi randhat. Heeh, sebabe. Anu nembe keng luar negeri. Weh. Dapuk apa potonganmu kaya ngono ning luar negeri lho. Loh, cah mampu Mas. Teng Swiss dandane jam. Wah. Ya salah. Lho modelmu potonganmu bakul es tebu kok. Lho cah mampu Mas, kowe dandane jam ning ndi? Teng gone Swiss, wong sugih niku biasa. Raup kowe nggih banyu aku wae. Adus, nggih Fanta karo Sprite to Mas. Kemu, kemu gawe katinggeng. Weh, cah sugih kok. Anak sekolah kowe mbak sangone pira anakmu kelas 5? SD kelas 5 paling pol ya 10.000. Kowe wong kere, wong melarat, beda karo wong mampu. Anakmu cah SD sekolah mbak sangone pira? Kelas 5 budal sekolah tak tangoni sak yuto. Salah sini sak yuto, sak yuto kudu entek rantek tapuki cangkeme. Wah. Cah mampu kok, Pak, Pak. Melarat sombong kowe iki koyo. Lho, ndandakno jam. Heeh. Kalau teng Swiss mereka lah kok alat daman dandane jam niku wonten Pak. Niku jenis kaca pembesar. Niku jenisnya Surya Konto. Wah, ya, bener. Bener. Omongane beleset iso mlebu sel lho iki. Tenan Mas, alat pembesar niku jenisnya Surya Konto. Surya Konto. Nah niku sing gadah wong luar negeri. Lah alat niku Surya Konto le maringi gurune. Oh. Sing marane gurune tukang gurune sing tukang dandani jam. Tak takoni niku alat iki budi to Pak? Niki to. Oh, alat niki Surya Konto le maringi gurune. Sik sik sik. Surya Konto karo Lene iki lho aja mbok gabung. Kayak ono spasi. Lah yo alat kuwi jenenge Surya Konto, Mas. Lah Surya Konto kuwi alat kuwi Surya Konto le maringi gurune. Gurune sing duwe jam. Surya Konto. Hup. Le maringi gurune. Lah
bacot mbok bacotne Surya Kontole. Arek bacot. Tewapok malah mbak jelasne lho. Ora jelasne apa wong kok ya mbleset tok e. Kula kesengsem, Pak. Alat tak jaluk tak ge mulih tak duwiki. Dilelah diparingke. Oh, kuwi Surya Kontone kuwi ya. Nggih, geng. Delok barang cilik niku sudah digedhi. Oh, bener. Barang cilik dadi gedhe mergo gawe Surya Kontho. Surya Kontho tak ge mulih tak gawe. Tekan omah lha aku dikone bojoku ngene. Mas, luwe apa Mas? Iya, kene tak gerong iwak, iwak bandeng. Iwak bandeng dikek meja bareng aku ngawasi nggih kacamata Surya Kontho. Lha kok dadi hiu to, Mas? Lho, hiu, hiu, hiu. Kaget kowe? Kaget. Barang cilik sudah digedhe. Padahal kuwi bandeng mbok delok gawe kacamata dadine hiu. Lah kok bojo kula angop? Angop. Aku ngasih tek, aku bengok mah. Lho, guwo, guwo, guwo. Padahal angop kowe gawe kacamata Surya Kontho wong angop dadi guwo. Kowe kaget, kaget kula wedi mlebu ning kamar mandi kebelet pipis. Kebelet pipis celana tak buka srek aku pipis lho aku bengok mas. Nyapa? Lho, kentongan, kentongan. Bocah goblok. Napa? Mosok ora iso bedakne antarane kentongan karo dangkel jati ini. Dangkel jati rumangsamu iki panggih swanteng rongga teng kelurahan nggih. Ah kelurahan Kota Kediri. Ngisin-ngisini Mas Kangko. Lah ngopo? Ngebis saka mbrakan noke. Karepe jak medun moh medun Tulung Agung ini racah niki napa enten? Kula niku kan keng Surabaya. Jane mledune kula niku neng Kediri. Niku bablas ngantos teng Tulung Agung. Lho perkarane apa? Jane nggih mboten turu. Ngantuk kowe. Ora Mas melek aku. Lah nyapa kok ngantek tekan Tulung Agung? Aku nugat bis ke Surabaya tek munggah. Jejeran karo cawedok, ibu-ibu lho. Enom. Gawe anake cilik sik bayi. Lah anake ku rewel, nangis ae. Nangis wae. Lah kok ayo, meneng ora? Nangis ae. Meneng e. Iso meneng ora? Iso meneng ora? Ayo Mi, ngira gelem Mi. Mi tak kena Om iki lho nunjuk aku. Sing diduding kowe. Aku terus karo tinga. Dalam hatiku ya wah rezeki anak soleh akhirnya. Bayine nangis ae. Bayine nangis wae. Lah kok wis teko papar mriku. Papar kula siap-siap. Lah kok lho, sik ora gelem meneng. Ora gelem meneng. Mie tak kene ombe lho. Aku lagi ngadeg terus lho dikene aku neh. Aku terus lungguh neh. Padahal arek medhit. Nggih, lah kok Kediri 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 kernete ngaten. Kula badhe mudhun. Lah kok lho, sik nangis wae. Om, om, iki lho om penom. Lho ngaten. Kula bali neh. Niku sampe keng Tulung Agung. Lah akhire, akhire aku terus gregeten to, Mas. Tak jawel buke. Bu, niki siose pripun? Jane kula niku arep mudhun Kediri bablas ing Tulung Agung perkara ngenteni ngenekane jenengan lho. Si jombok kene apa ora? Lah kok ora Mas bocah wis meneng kok. Ya wis ngono asalamualaikum. Wong nek gendeng ya kaya ngono kuwi, tapi alhamdulillah ngeten lho Mas Kangko. Pripun? Dalu punika masyarakat ngerongga Kediri tumplek-blek manunggal dados setunggal. Cuacanipun sampean pirsani. Cerah padang mboten wonten udan, mboten wonten angin, menika menandakan bilih piantun ngerongga menika piantun ingkang hebat. Milanipun kalian Gusti Allah Taala diparingi terang benderang. Kuwi untunge ki mengra udan, umpama enek bledek, enek petir, ora trauma cah niki. Nggih, kula jane nek perkara udan niku mboten napa-napa bicange. Trauma kula niku kalih bledek. Lho, lha ngopo? Lho, kula niku kelingan waktu linairake wonten ing alam Marco Polo niku aja padha Marco Polo iki rokok apa piye? Ngarco padha. Dunia ya, Mas. Ngarco padha. Kelingan waktu dilairke. Mbok kula niku jaman semana wis bobot 9 wulan 10 desa. Dina. Sangang wulan 10 dina sodok ndelosor yang kau omong keliru wae. Ya kuwi lho dina. Sangang wulan 10 dina. Mboten enten bidan, mboten enten dokter bayi, rumah sakit adoh. Adoh eneke dukun bayi ngerabas liwat sawah dilalah udan riwis-riwis ana bledek. Heeh. Lah kok ning tengah sawah bledek biyanter. Dayer. Mbokku semaput tek aku lahir metu separo. Srut. Aku karo tingak. Sirahmu tok ya kuwi. Iya Mas. Jenenge cah cilik kabari. Lah kok bledek neh. Dayar, kaget mencolot kowe. Ora aku wedi terus mlebu neh, serut lho. Dadi genep bledek pengi 10 iku mbokku jaitan 200. Perkara mlebu metu mlebu. Wong gendeng ya ngono kuwi lho, tapi saiki nun sewu Mas Kangko. Nggih. Zaman sekarang itu dunia medis sudah maju. Betul. Bidan masuk desa, dokter
kandungan banyak, puskesmas, pos yandu neng masyarakat akeh, mulane berbangga wong sing cedhak karo ibu bidan, dukun bayi sekarang sudah jarang. Kok dukun bayi kowe kurang ngerti mbok deku? Lah mbok demu nyapa? Mbok deku niku sak joke angsal kredit saka UMKM. Oh, niku buka usaha. Usaha. Dukun bayi teladan Republik Indonesia. Oh iya. Alah, dukun bayi kok dukun bayi teladan iki lho. Kowe dokter bidan nangane wong babaran paling piro? Loro utawa telu? Kuwi maksimal mentok. Wih. Biasa mbok deku nangane wong babaran 20 bareng iso. Wong babaran, wong bayian, 20 bareng iso. Iso. Lah carane piye resepe? Ya tak takoni resepe piye to mbok dhek kok senengane wong babaran akeh. Heh, gampang li. Apa? Kae nek wong babaran kae nek wis buka 47. Kakeh ya no buka 7 apa buka 8 ngono lho. Ombone wis sak lapangan lho. Ya ya buka 7. Kae deloken incengen nek wis ketok rambute jabuten bayi mesti lahir. Nek wis ketok rambute digrayahi tarik beatek bayi lahir. Lahir. Wah, sepele Mas Kali sepele. Heeh. Lah resep winginane saminggu entuk pasien 15. Mbok demu entuk pasien 15. 10 dicekel mbok deku, 5 tak cekel ngaku sing ngerti resepe. Wis pengalaman kowe. Wis pengalaman. Wong bobot-bobot wong bayar bayi. Wong wedok-wedok. Ayo wong sing arep babaran mlebu kamar kabeh. Blang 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 blang. Lawang tak kon cetek aku malik karo ngomong wayahe wayahe. Alah alah opo kok iso wayahe opo? Wayah arep babaran lho Mas. Terus langsung ayo. Wong ucuk-ucuk mlumah kabeh. Plek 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 plek. Sing arep babaran mlumah kabeh. Sebelum melahirkan minum larutan penyegar cap kaki 6 biar 3 3. Aku tuku loro. Oh iya bener Mas nek. Bener. Telu ping loro 6. 6 aku tuku loro 6. Cangkeme lu nyus wis-wis. Langsung ayo wong wedok-wedok. Rok buka. Lho kaya malaikat nekoni mayit rok buka. Roke takon buka iki lho Mas. Rok ben anu rok buka. Buka plek plek plek. Aku nyedak karo opoe. Urung pengalaman masalahe. Bebas urung pengalaman. Pengalaman lampu, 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 lampu tak kei sing rada padang siti ceklek ceklek. Kowe karo tinga-tingu mesti. Ayo Bu, pernapasan. Pernapasan. Eh, Bu tahan. Lah kok bayine metu sik. Lambene sing metu. Piye sok mencep ngene. Bayine mencep. Apa? Bayine metu tapi lambene sik ketok mencep ngono. Masa? Iya aku diincep ngene. Dadi oh bayine kurang ajar ngiti-ngiti aku lho. Lah kok tak incep karo pernapasan lho ya kuwi. Mek Bu tahan. Aku kurang saiki iki lebu ketok rambute Mas. Ketok rambute. Cekel cek. Ya pun iya. Bayi lahir dengan selamat. Gak. Lah nyapa? Mboke semaput. Lah nyapa kok mboke semaput? Anu kliru nggone mboke gitu. Uang kok iso cengengesan yo ora kaya kowe iki kok iso panggih kanca kula. Sapa? Lho, kelurah mriki to. Apa ya? Pak Miftakul Rozak niku lak. Pak Miftakul Rozak karo aku plek kanca kentel. Lho, piye to Mas jaman biyen ning semampir wong lur. Alah alah alah. Ape po aja gawe isu lho. Wong asmane piyayi luhur, asma sing Islami. Islami. Miftakul Rozak kok turut semampir lho. Pasti aku nyegat bis Pak Miftakul Rozak lewat lho Mas. Oh, papakan. Heeh, papakan yang Pak tunggune semampir. Piyayi ini hebat ya. Hebat diantenge ra umum. Wis kenal kowe? Ya wis to Mas. Sing ndi? Lho. Pak mesti ra jelas aku. Piyayi ini sing di Pak Rozak murah. Iya lho, halo Pak. Sing ngendi ta sing jelas? Cita. Ya inget ta cembel ku inget ta. Iki lho Pak Rozak. Wah, nggih nek Pak Rozak wah biyen teng gianteng ra umum. Jempolmu munyerae nak. Saiki golek sinyal goblok. Ora pirsa piyayi ne kok lho sing lenggah kae lho. Nggih, ngasta busana biru nika. Oh, blakonan nika. Sing lemu kae lho. Lho kok wireng Pak Semar. Hey. Putih ganteng kaya ngono kok iso. Ya putih. Putih ora kesorot lampu dadi ireng. Nggih, nggih. Piyayine giyagah lemu ki menandakan piyayi wis subur makmur ya kaya Pak apa panjenengane Pak Miftah. Betul, wah luar biasa. Niki acaranipun napa bucange? Ada 4 acara malam ini. Napa mawon? Bersih Desa. Wek. Maulud Nabi. Iya. Hari Pahlawan. Heeh. Uga Hari Wayang Dunia. Wah, niki.
hebat diralat bersih desa nggih bersih desa tegesipun ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memolo adoh saka sukerta caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan panjang umure kathah rejekine kabeh warga ngrongga niki lho hebate teng mriki ngopo wong Jawa niku adate teng mriki luar negeri ngaten iki mboten enten. Ora enek. Tetapi kan keguyub rukunan ki wong Jawa luwih guyub rukun tinimbang wong luar negeri. Betul, wong wong guyub rukun ki ora kaya wong Jawa, ora kaya wong Jawa ki nek keguyupane, kekompakane piyayi Jawa luwih kompak tinimbang luar negeri. Betul, umpama tak ibaratke. Ha? Tiang niku guyub rukun gotong royong niku diibaratke kali driji limo niki. Lho, kok iso? Lho driji limo ketoke sepele Mas, tapi nek iki digabung dioncaki sitak-sitak iki digabung plek iki dadi Menteri Pertahanan dan Keamanan. Kok iso? Sopo wani ngganggu negaraku adepon aku dhisik? Menteri Pertahanan Keamanan. Betul. Sopo wani ngganggu negaraku adepon aku? Adepon aku sik. Iki Menteri Pertahanan Keamanan. Nek, NKRI harga mati. Harga mati. Tapi nek dioncaki siji-siji jempol niki sebagai Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia. Kok iso? Duh, ora iso tanda tangan, cukup cap jempol sah. Iya bener-bener masuk akal Mas. Masuk akal. Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia. Ora iso tanda tangan, cap jempol sah. Duding telunjuk. Telunjuk niki sebagai Menteri Penerangan dan Informasi. Lah kok iso? Loh, lapangan ngronggo niku pundi to? Alah mriko lho Pak, jenengan lurus, belok kanan wonten perempatan jenengan maju sekedhi. Lah niku lho. Oh, gak mungkin yang ngene, gak mungkin. Menteri Penerangan dan Infokom. Betul. Sing tengah dhewe penunggul. Lah niki Pak. Niki niku iku aja mbok ngono, ini tuh biasa. Iki nyapun mbok ngenek-ngenek nih bareng ini lho. Lah nyapun praktek ben penak niki lho. Iya wis seru. Niki sebagai Menteri Kesehatan. Lah kok iso hubungannya apa? Ge utek-utek upil. Resik-resik kuping. Oh iya masuk akal niki. Otak-atik matok tapi nggih pas ngeten Mas. Niki jari manis niki sesuai tema malam ini. Apa? Menteri UMKM dan Koperasi. Usaha mikro kecil menengah dan koperasi. Lah kok iso lho? Nek duwe-duwek tukokno ale-ale dekek kene. Tek, nek ra duwe ale-ale jupuk didol kena ge nyambung urip. Oh. Paling kecil jentik ini adalah Menteri Peternakan. Kok iso? Ge ndelok ndok. Jentik ge ndelok ndok. Kalau jentik ge jempol suwek to Mas lho. Ora ngono. Lah tapi ya memang kekompakan itu memang harus didukung. Betul. Terutama wong Jawa kuwi budayanipun adiluhung nggih to. Ora kalah karo budaya manca. Bahkan kesenian-kesenian Jawa itu sekarang orang luar negeri niku padha berbondong-bondong pengen nyinaoni kabudayan sing nenggone Jawa utawa dalam negeri kuwi. Wonten isi menika kathah mahasiswa saking luar negeri. Betul. Mas. Loh, malah justru sebaliknya, Pak. Kok iso? Justru wong Jawa iki ya sosok kudu iso nyonto budaya manca. Lah kok iso iki lho? Contone India perlu diconto. India nyonto wong India iki lho. Keadaan seneng, nangis, susah, gembira, kuwi mesti nyanyi, Mas. Wong India seneng nyanyi, susah nyanyi. Sedih ya nyanyi, lara nyanyi. Apa wae mesti nyanyi. Contone, contone ana wit gedhi. Wong India ketemu wit gedhi apamane aku dadi wit. Lah, niki petuk wit mau nyanyi lho. Caya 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 caya. He matane. Matamu dhewe wi iso tabuk pisan nang kowe. Lho India kuwi lho Mas. Ya, mirene ngono lho. Kuwi nek wong India. Wong India. Lah nek wong Jawa. Beda karo wong Jawa. Wong Jawa nek petuk wit gedhi ra nyanyi. Langsung buka cono tek nyapa kuwi nguyuh. Oh iya lho tapi nuwun sewu lho Mas Kangko kuwi aja ngelek-ngelek wong Jawa mambak-mbak wong sak nguyuh piyayi putri karo piyayi kakung ki beda. Nek piyayi putri kuwi nek pipis kuwi mesti golek nggon primpen, golek nggon sepi, golek nggon tertutup pipise wae karo ndodok. Beda nek karo wong lanang pipis sak nggon-nggon. Petuk wit ya mantur ning wit, petuk tembok mantur ning tembok, ya ora diresiki ya mung ditutul-tutul ning ngono tok. Kadange sing apik neh enek. Apa Mas? Yoga nek padha esuk. Nyapa? Wayangan to ngempet pipis sewengi, kebelet pipis nguyuh ning gurine truk. Lalah pah nguyuh ngene iki, truke mlaku.
akhirnya nututi hei setok kuwi dak yo go lanang aku mbayangane pesinden kebelet pipis ora entuk nggon nguyu akhire nguyu ning gurine truk heh luyung dodok lha kok mlake mlaku lho ngene karo nyembur mek wos akhire lemahe dadi piye jembret kabeh lha we wong India ki nyontone nggon rukun nggon di contone kowe lah niku contone bisa buat untuk contoh rumah tangga weh kula niku nyontoh wong India pak kok iso mong kudu iso mbutekne lho nggih kula kali bojo kula niku selalu romantis heeh aku nek arep budal iki mesti pamit piye mah aku tak budal lele potonganmu bakul tebu nyeluk bojone mah lho lah lah nyapa mah gayane coba biasa e wis nyeluk mamah sapa lah kuwi mah kuwi bojoku jenenge Sukimah kok walah mah meng dijuan Sukimah maksud celuk tong oh iya kowe nek pamit piye aku terus pamit dik anu aku tak budal tanggapan sik ya lah kok bojoku terus jawab jawab piye berangkatlah sayang hati-hati di jalan kayak ngono lho mas romantis romantis kok lah kowe terus muni piye aku terus ya aku tak berangkat engko nek aku wis pulang kowe nyuwun apa bojomu terus piye lah kok ne. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang romantis so sweet ngono wi nek iso kowe nyedhako jimuk kembang sempit no ning kupinge jeret tambah romantis kowe wis aku langsung jukuk kembang tancepno kupinge seret bojomu seneng ora lah kok dikewaplok aku lah kok iso lah katake kembang api yo bledos kupinge wongoke cengengesan yo ngono kuwi rumangsamu kok komplit dwija laras Indonesia pesinden cacah 6 luar biasa Mbak Dwi apa cara kendaraan Yamaha apa kuwi yang mau harap antri wah ki Mbak Santi Santi cara kendaraan Vario Vario variasinya bikin reareo Wiwi Wiwi cara kendaraan tak ibaratake kaya kendaraan Suzuki apa Mas suka-suka kaum laki-laki wah Dita Dita ki apa Honda apa Mas hobinya nongkrongin duda yeah. Wow, lah kok kelakuanmu kayak ngono nduk senengane duda tibane duda senengane iki nek iki jelas Isuzu Panther apa wi ini sungguh-sungguh pantat bikin gemeter ya cacat sebelah nek sing sebelah sing terakhir iki Burini. Sepeda motor anyar apa Nmax lah kok iso Nmax angger enak terus mekeh-mekeh warken ngenyek wiki nyepelek nih ngono wi jenenge pelecehan gitu Mas Kang awakmu tuh harkat derajat wanita itu sekarang setara dengan pria persamaan gender wong lanang karo wong wedok kuwi padha mulane ning jalan-jalan raya sekarang akeh jalan sing gawe jenenge wong wedok jalan RA Kartini Kediri ono jalan Cut Nyakdin jalan Cut Mutia jalan Dewi Sartika kabeh gawe jenenge wong wedok lah nek macet tetep lewat dalane wong lanang jalan apa jalan tol wong wedok apa duwe jalan tol lan duwene jalan til saya Joko Loket jenenge Srintil lho Mas ya cok pisan ning go rumangsamu ngincipi para ibu-ibu mbak bile wonten pamundutan wonten niki Mas Yudo saking kanca-kanca Karang Taruna Remaja Jaya nggih lakon lagon tembangangan lagon ya lakon nggih tembangangan kertonyono medhot janji siap siap Karang Taruna Remaja Jaya niku kompak-kompak ganteng-ganteng sukses nika-nika nggih alhamdulillah sebagai Karang Taruna atau remaja percontohan kabupaten kota Kediri. Kota Kediri nggih hebat hebat gandeng sing nyuwun lagu kanca-kanca nom-noman digulane sinden yo sing sik nom sing nom Burini Burini mangga eh iki lho sama Santi lho Santi oh niki niki asmane sinten Santi oh Santi Santi jenenge Miras Santika ora Santi tok iki Santi iya iya sayang sayang legendara mangkat maupun WA kali kula pun WA tapi dibalesi WC kok kita nana kurang ngapusi kok sih kok sih tak wajan sih sinten lah iki lho wajan aku ndarani ngapusi iki lho wajan oh WA Santi
Jenenge sapa kuwi, Ndhuwur? Suwuh. Suwuh. Nggih. Okay. WA-ne piye, Masan? Santi. Eh, WA aku balesen, nyapa gak mbok bales-bales. Marah to pean. Oh iya. Nggih. Delokne apa sih? Sasu, marah to pean lho. Marah to pean iya. Khusus ayangku kalau kerja cemungut iya. Santi, santi. Santi. Marah to pean. Cemungut iya. San, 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 santi. Ora ditinggal sewengnya. Marah to pean. Pak Dalang, nyimak via live streaming mas. Titip salam kagem sinden idola kulo. Sinten. Pun ngertos to, hehehe. Nyuwun lagon Cidro ingkang nembang Dik Santi. Santi, ya. Santi ambyar. Tumbas, wonten parikane tumbas brambang kagem jangan bening. Gim. Bisa nyawang via streaming. Wah, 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 wah. Tuku roti neng balapan, Dik Santi marah topean. Iki ana pantune. Apa? Ana marmut gawe kebaya. Apa wi? Cemungut ya. Santi, santi. Santi. Lah, nganggo lho mike jak ngomong anake. Nggih. Piye perasaanmu piye bareng gak anu? Biasa wae. Tenane. Heeh. Gak marah. Enggak. Ngono ta, marah to pean. Iki wong anu lho, wong wong kebumen dadi bahasane asine ngapa-ngapa. Apa nggih? Ya lu buktekno. Iya. Iya. Awakmu saka bojo ngapa-ngapa? Heeh. Iya, saka ngapak. Ngene. Gak iso digawe iku jak mangan bahasa Indonesia wae, Mas. Apane? Lho dikne ben komunikasine selancar. Iya, bahasa Indonesia saja ya biar orang sini paham. Iya. Kamu di sini tuh sudah Praban Dina? Ngomong apa? Bahasa Indonesia opo? Kirang dino, kirang dino. Lu ah, lu buat malu gue sih. Hello. Gaya amit lu pakai bahasa lu gue. Gue anak Jakarta, coy. Lu Jakartanya mana? Tanah Abang. Abang. Tanah Abang. Ah iku jadi ngono. Abang Yura. Iya, Tanah Abang, Tanah Abang. Lah kenapa lu di sini? Gue udah lama di Jawa. Tinggal lama siapa? Sama adik sama kakek gue. Lah kenapa lu enggak di Jakarta? Duh, nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap. Ya, nyokap sama bokap gue sukses di sana. Dia kerja di perusahaan bagian direktur step di sana. Apa direktur step lu? Direktur step, step direktur lho Mas. Staf. Nah, direktur staf. Lah kuwi. Staf direktur, direktur step. Lah kenapa lu di sini? Loh, gue di sana hidup gue terlunte-lunte tadi. Terlunta-lunta. Ayo jadi Pak. Ya terkhusus kuwi ora ento. Khusus kuwi. Makanya dong, kalau ngomong itu jangan ketetek-tetek. Apa kuwi? Oh, susu-susu lho Mas. Oh iya. Susu bahasa Indonesianya kan tetek. Iya. Tetek-tetek itu. Jawa ya. Apakah nyanyinya apa? Tembang Kangen no? Iya, Pak. Cidra apa Tembang Kangen? Monggo manut karo Santi apa Sa? Cidra apa Tembang Kangen? Nek. Manut. Pamundhute anu, pamundhute Karang Taruna wae. Sing penting sing ning kene. Oke. Oke. Ono rasa digagas. Tembang Kangen iki. Siap, siap, siap. Rasa gagas suwuh nyapo, rasa gagas suwuh marah tapean. Marah. Enek bawane ora Tembang Kangen. Enek to? Enten-enten bawane. Wonten no, wonten no. Ya ana bawane, di bawane pamerno suaramu nduk San. Pamerno suaramu nduk. Aja nganti kalah kowe karo sinden-sinden liyane. Heeh, ya bawane sik. Ayo, tarik napas. Ini cel. Tan, lho ketok rambut e, ketok rambut e. Eh, bayi opo piye kok nembang kok. Kuwi rong wayahe bayi. Wayahe ngekeki bakal bayi. Maura to pian. Cemungut ya. Aja diganggu ya, arep nembang gak diganggu. Iya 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 saya. Penontonnya melu kato. Coro iki lakon Kediri, Santi Sekartaji, awakmu Asmoro Bangun.
eh Panji asmara bangun, Panji kuwi pusaka, asmara seneng bangun tangi, berarti kuwi duwe pusaka sing senengane tangi. Betul. Santi kaya Dewi Sekar Taji, Dewi kuwi wong wedok, Sekar Kembang, Taji kuwi entup, berarti Santi kuwi wong wedok sing wayahe njaluk dientup. Marah tepean. Diajeng Sekar Taji, terusno diajeng. Ya, prak Pak. Aja gawe tuk-tuk tak hantem iki engko. Sekar Taji dalem eling ya nek kowe 10 aku 11 lah kepripun niku nek kowe selingkuh mesti tak balas. Banten Mas Banten tak kauling rayine ngene iki lho kae lu matane ora iso mbetakne kok lanang karo wedok masa enek ro lanang matane picek ngono ta lan blanjur lo mah ngono lo lho aku yen iya. Pancen awake dhewe wis entuk nugraning Gusti wujud wayu katresnan. Nyebrango segara bakal tak sebrangi munggah gunung bakal tak lakoni kabeh mung kanggo sliramu dia. Nji Kang Mas. Jenenge role bisu lho. Mbok yo sing inggih Kang Mas napa saestu ingkang isin masalahe. Wis sing peragaan aku tak sing ngomong, kowe sing butuhe anu entang. Diajeng dia. Inggih Kakang Mas wonten banget iki ngadawuhi Kakang Mas. Role kaya banci suarane. Iki bareng pinter mbok seneni meneng ae mbok pait. Ben bisik ana ngono lho bisik ana. Bisik ana kok engko nek tak mut kupinge malah dhek keri. Diajeng Sekar Taji. Nggih Kakang. Wis suwi Kakang ora mbak sureni coba ndang disureni. Kakang wis suwi anggone ora. Lah iki rambut endi? Untuk idep-idep ngerok tumong lah ya weh. Masa patak rupane kaya. Rene rambutnya kaya cah cilik. Nggih. Nek kaya ngene madhep rono ngene iki wis persis rai, tapi nek madhep rono lho, ha, bokong kethek lho dolan. Sakone timbangane mbak ganggu, aku mending gawe irairan. Iya. Wah, Panji kowe. Iya, cacak-cacak. Kaya Panji. Jan kaya Panji tengkorak kowe. Ayo diajeng. Apa enek lho nglakon Panji kok nggawe apa kuwi surjane ya ligan to. Lho, lah panjine wis sugih Mas, wis tuku klambi kok. Jagat orano papat, ing dunya orano limo, ing bumi orano siji. Yo kue wanita kang bisa gawe seneng hatiku diajeng. Napa saestu Kakang Mas? Kenen dek, jawab dek, dek. Jawab apa ngono? Napa saestu Kakang Mas? Iya diajeng. Oh nji to. Alah. Aku nek wis didi ngono nek tak ya lemes. Ora kuat nyawa cimbak aku to. Ora sumbet karo nek budal leh mekasne wong-wong. Aku kok deloken tekan kene ya lemes. Gak kuat cahan aku aja Mbak. Cimbak iki mek siraku aku. Nek Mbak kelemane nggo sirah ditemok. Aku tak tukokno ndok, aku tak tukokno ndok. Tekan cek ya. Ya ya aku tak tukokno ndok. Sing kuat. Heeh, santai ne. Wayahe wayahe. Parojak parojak wayahe wayahe sing kuat aku kok coba demek sirahku aku ndak ngapesane rol nek demah ki demek aja sirah sing kene lha kudune apa sirah cadangan lu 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 apa malah bahaya. Suwi
pantes blas. Mas Tebi, nek jenenge Rol Ketoprak lanang ki sing gagah, umpama ning Wahyu Budaya mbiyen Pak Pujo Sewaka, umpama ning siswa mbiyen Mas Kusyadi utawa Mas Budi Hartanto. Mlakune tegas, lho dodo mbuka bokong ngedet jarik disingkap mlakune. Wah, iya gagah, kita apik ngene. Nek Madiun ya sentot. Lho, budek wae ya. Action entuk. Dejal sing ati. Dodo buka. Bokong ngedet. Jarik disingkap. Kok malah mbok tekem iki maksudmu? Singkap mbok tekem iki lho. Ngene iki lho dibuka ngene lho goblok. Oh ya. Gonmu dhewe ngatane. Ora omong. Dodone dibuka. Aku dadi role salah terus. Bokong ngedet. Mlaku. Jejeng sekar kaji. Ya wong ngambeyen. Soyan umpomo sesok periksa ya kita endokmu mletos sita ngono jare kon ngene biasae ngono lho kok iso gatek nerol wis awake dhewe diajeng nggih tak ibaratke tresnaku marang sliramu tak ibaratke labuh tresno sabaya pati mukti siji mukti kabeh mati siji mati kabeh mula saka kuwi yen pancen kowe tresno karo aku nyuwun apa bakal tak pundutke Kakang iki sugih, bondo ya sugih, bandu. Telak, telak omah ngontrak ngono kowe. Jangkrik, jangkrik. Ketoprak dipaido. Masa asmara bangun ngontrak lho. Ngopo lho piye? Lho iki ketoprak dapo? Etok-etok kok masuk. Wah, asmara bangun ngontrak lho. Sari-sari raroke. Ganggu kowe. Aja ngrungokne gurem ceceker diajeng ya. Gurem ceceker. Wong wedok iku tak ibaratke kendil. Kebak kecangking kon ayo ayo kotong kecangking kecangking nah ngono ya diajeng ya arep njaluk apa tak wujuti ngono no lho kowe bakal nyono apa tak wujuti anggonku ngentukne sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang puting tak rewangi pecahing dodo utaing ludiro sedumuk bauk senyamu ya ampun cangkeme iki lho kok iso rawe rante, rawe rantas malang-malang putung, sedumuk batuk. Si, niki kula jelasne lho. Lho, ora iso bener ya ngono, bener yudha. Lho, sedumuk batuk. Lah kula mau ngomong apa? Ngomong apa? Sedumuk anu. Bawa tok nyuwun sewu niki kula jelasne. Niki ben tiyang Jawa niku ngerti. Wong Jawa ben ora lali karo jawane. Betul. Nek ana sing ngarani bawuk kuwi barang saru, niku ora wong Jawa. Lah kok iso? Lho, bawuk itu sebutan untuk anak kecil zaman biyen iku jenenge bawuk. Wong wedok cilik. Heeh, jenenge bawuk nek cara nang cilik niku jenenge kuncung. Jadi bawuk iku cah wedok cilik kuwi jenenge bawuk. Nek cah lanang cilik kuncung. Majalah Yogja niku wonten basa Jawa jenenge majalah kuncung bawuk niku wonten. Oh, rasaru berarti. Ora saru perkara majalah kuwi aku senengane Pakku kok. Lah nyapa? Lah bawuke cake kuncung. Lah. Wong edan iki kok iso. Jenenge kita mlebu kuncung. Cengengesan. Ayo, Nduk, terusne, Nduk. Pancene ingsun wang sutra. Sutra kanggomu ning aku iki wong sugih diajeng. Bebasanku Kakang Nalendra kang sugih bondo yang sugih gandu Mas Pices Raja Brana kaya tumpukan mula kowe njaluk apa bakal tak turuti wakon kowe ora njaluk mudune lintang kerembulan mergo aku ora bisa minangkani apa sing dadi panjaluk maca kowe diajek besok yen lo ketan trepane Pak alah ngantek kentekan abab iki lho ngomong lho ngomong ki ditata aja ngantek kentekan abab. Ayo toh sing apik toh lehmu ngomong sing apik. Kenapa sing ngantek entek lho Mas? Ayo ndang, ayo. Sing apik. Wong kok iso terang-terang ndang. Tata napasmu. Ayo ndang, baleni. Sing apik. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi Wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana ya mung kowe wong ayu. Apik drewene. Nyuwun pangestu marang Rama dalasan ibu muga-muga awake bisa dadi jejodhoan kang langgeng awit Kakang
salah tunggalin nalin dulu kang suke bondo suke bandu mas picis rojo bro bakal tak tumblek blek malah kue waton kue raja lu putih aku rapi so pinakannya kong jadi penjala putih aku kan jadi apa jangkrik jangkrik wong ngomongnya lho so ngantek kentekan napas sih pia Thomas so ngantek kentekan nabab lho. Hei ngomong mungkin gak sepasi, gak titik koma, gak pernapasan. Ini lo tak warai goblok. Yayi garwanipun kakang wong manis, yayi tarik napas. Morot ya kita ketemu marang pun kakang, yayi tarik napas. Ngono lo, ben ra kentekan napas. Goblok ora usah spasine to. Spasi, tarik napas. Tarik napas. Goblok ngomong kok. Ndang. Alah alah ngomong sik. Ngomong sik lagi tarik napas. Kok kena napas neh ora? Nang, mbok seneh neng. Diajeng katesane wong akeh ya jan. Ya kakang diajeng. Apa pancen silamu tresno marang pun kakang to? Nggih, kakang. Ih, gila aku. Ora usah gila lho. Pertama pancen gila suwe-suwe lak mutah kok kowe. Oh, apa rupamu ayu. Arep balokne weh. Aku seneng. Lah. Yen pancen sliramu tresno marang pun kakang nyuwun apa marang kakang. Nah. Nyuwun apa? Nyuwun ali-ali apa kalung bakal tak pundutke. Tarik. Mula jo sabar. Wis tok kakang sugih bondo ya sugih donya dia. Tarik. Eh. Wong liya bareng arek mbok tariki. Ketoke HP iki bareng. Tuapuk Mas Kangko kowe engko. Ayo sayang, terus nih sayang. Salam hormat kagem kanca-kanca seniman ingkang wonten Kota Kediri. Oh yeah. Kalau wau senior pelawak wonten wingking, Pak, sapa mau? Tentang anu, Pak. Ya, nggih. Nggih. Pak Jambul, Pak Roy Jambul. Oh, Mas, oh oleh Jambul. Nggih, nggih, nggih. Tan pantas lamun suma Kowe ora gatekne ndik cengkoke. Lah nggih, cengkoke modele kaya gak semangat ngono lho. Kok ora semangat piye? Cengkok apik ngono kuwi mau. Ngono to, ge balen ngono. Balen ngono, Nduk. Heeh, ngono manggono lho. Tarik napas sik. Kok kentek napas kaya aku neh lho. Ora iki wis terlatih kowe. Iya, Nduk. Tan pantes lamun sumande. Akhir apik. Cengkok semogok ya kuwi mau. Ha karo sikile gratel. Marah to pian. Mangga, lanjutne nggih. Ya. Siap. Pamundhute tembang kangen. Ya. Tatur kanca-kanca Karang Taruna Remaja Jaya. Komak selalu. Uga menika saking Sucipto, Ciamis perwakilan dari komunitas PBJ. Pandemen Budaya Jawa single-single kagem ketua PBJ Mas Aris. Mas Harsono, Mbak Dia, lan Pak Lasiman, salam kagem komunitas PBJ, DKC Nganjuk, KPK, DLI, PBKD, Jabodetabek, S3, salam seduluran Selawase, request sayang 2, ya, Mbak Dini, ya, ya, diatur ke lagu ini, yuk toh, gamelan plus musik, garap campur sari, yuk, dados.
Suwun, suwun, suwun. Wah, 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 hebat. Mereka ugi wonten mamundhut malih, Mas Dito. Nggih, saking pundi? Assalamualaikum Pak Kangkong. Nggih, waalaikumsalam. Nyulelagon lani janjine memanik kalau pelas kang reng kene, ya. Hang reng kene, ya. Katur sedaya pandemen saking Aji Septiawan DKFC. Ya. Apa iki DKFC iki apa mbok menapa? DK FC. Dalang Kangkong Fan Club. Dalang Kangkong Fans Club. Moga-moga. Nggih, nggih. Berarti grupnya tambah meneh. Nggih, nggih. Nggih. Ugi mereka anu saking Karang Taruna pokoknya bengi iki acarane Karang Taruna. Karang Taruna pokoknya. Karang Tarunane hebat ta. Hebat. Kerto Kartonyono medho janji. Medho janji. Cakep. Acak niku. Heeh. Sinten ingkang dipun ngaturi ingkang ngaturi? Adik Dita, Dita, Dita. Dit, Dita. Ya, Dit, sing nom neh. Dita. Bajute iki ditaboki. Ditaleni iki ya. Kulit kuning ngemu giring weh jan. Anak mas. Alise nanggal sepisan, netrone blalak-blalak mbawang sebungkul, pipine duren sajuring, wah gronone rungih lir pinatut. Jempole koyo jahe. Lah. Kene ngombe wedang lho kalek nyelupne rumangsamu. Untune rintik-rintik miji timun. Betul. Wah, jan wis. Hebat, hebat dodone wijang, payudarane nyengkir gading. Wah, tenan. Bangke ane nawon kemit, Mas. Bokonge gedhe sisih. Iki nek nyondro mbah ya sing apik ngene lho. Wong ayune kaya ngene, jek enom suarane apik, degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengen ngethok, lencer kuning merakati, sapa wonge sing ra pengen nyipok. Mbok cipok suarane. Katut sauntune. Lah iki pasanganmu. Untuk pasangan iki. Inginane nyapa we geger ning omahmu kae. Ora coba buka to isin. Lah ya ben masyarakat kene roh ae. Iki nyapa sing ngisor kan entek Pak. Pasangan iki. Iya iya. Lah kok wingi bar mulai tanggapan kan karepe kangen kali bojo kula. Roman. Heeh nyusul ning gone kamar aku. Lah kok isu-isu tangi Mas. Apa? Untuk kowe ra enek. Terus akhirnya, akhirnya tak gulai ngiwo, nengen, menjobor anak, anakku tak takoni, gak ngerti tak suneni, morotuaku tak takoni, gak ngerti tak kon tundung minggat. Lalu yang main siapa? Main morotuaku. Lalu mbak tundung minggat, saking keselnya mas. Eh, nesu woy. Nawas, udah sampai rak ketemu lah, isin aku. Lalu kok bojoku terus metu, ngopo tuh mas, isu-isu serame woy lo. Biar tuh dek, untukku pasangan hilang, nek rak ketemu ya aku isin. Wong ejang, ik lo kandel ngene kotangku. Aku terus dodi bengi aku yo nyapo. Masa untue ngantek nyantol kotang ini ra. Masa mendem aku dek. Polae kaya apa kok iso. Niki Kartonyono Dik Dita. Kartonyono medho janji. DMC kan? Kersane DMC ini. DMC ini no gencetan. Aku dadi DMC. Pamundhe saka remaja kok. Kowe dadi Eko iso ora Eko? Lah, dadi Eko ya kecil ta, Mas. Yo iso lah. Baiklah para bapak-bapak. Pak, pak, pak. Ibu-ibu. Hadirin sekalian. Yuk kita sambut. But, but. Nah, mesti ngono iki nyapa to jane kok angel kata-kata iku. Wei koi bebas kok. Yuk kita sambut. Yuk, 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 yuk. Artis berikut ini. Nih, nih. Dan buat Bapak Ibu semuanya. Nya, nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan, kan, kan. Ada rawon. Won, won. Ada soto. Toto. Juga tempe, keripik. Atos, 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 atos. Ada makanan pencuci mulut, lut lut lut. Ada semangka, ka, ka, ka. Ada apel, pel, pel, pel. Juga jeruk, kecut kecut kecut. Dan buat adik-adik, dek, dek, yang dek. Di dekat pagar, gar, gar, nanti gar. Bisa kecantol. Suwe suwe suwe. Buat bapak-bapak, pak, pak, yang pak. Di bawah pohon, don, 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 don. Ada ulo luwuk, wo wo, cokot cokot. MC, saya bujangi. Ngomong. Jenengan nek modin kematian. Tenggene jenengan nyarne wong mati pripun? Lho biasa no, paling innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut suwan wonten kersanipun Gusti panjenenganipun Bapak. Lho, enak kalem. Masalahe berduka gitu. Iya, iya. Oh, beda karo genku. Lah nyapa? Gen kula ne sing dadi mudin kematian niku bekas MC Dangdut. Lho. Bekas MC Dangdut. Dadi mudin kematian. Heeh. Lah nek nyarno piye? Nek nyarno beda ora kaya ngono kuwi. Piye? Mana orang mati jenenge Pak Suto nih. Heh. Yo,
Kalau para takziah yang berduka pada kesempatan siang ini, kita semuanya berkumpul dalam keadaan duka untuk menyaksikan kepergian ini dia jenazah yang terakhir. Oke. Yo, siapa dia? Yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai tinggi 170, rambut keriting dan juga kulit putih. Mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Kita berangkatkan dirinya oleh New Palapa. Langsung mayat kan ini. Hae hae. Kencang imodene kanca. Bapak ini Kartajana. Yuk kita sambut mayat. Ora iki ditangi jeurep. Bersama Dwi Jolaras Indonesia, Kartonyono Medo Janji, Dita Saraswati.
rebat. Eh, Mbak Dita. Nyacat kualat maido plonga-plongo. Banyuwangi niku nggih? Nggih, Banyuwangi asli. Dasare pengiringe ya dwija laras Indonesia lho, Dik, wis terukur dan terlatih. Sopo to sing ora ngerti dwija laras Indonesia tolok ukur grup-grup seluruh Indonesia. Wah, lanis. Hebat. Wah. Bon angkat tangan kalau nek musuh niki. Niki dioplos. Napa? Dioplos pamundhut saka DKSC mbok menawa dwija kangkon fan club anyar. Napa monggo nih, silahkan untuk bergabung bagi yang pandemen budaya dalang kangko saged lumantara DKFC, DKC, KPK, PBJ, lan PWKD. Sing penting rukun agawe santoso seduluran selawase. Betul. Cara seragenan genti Mbak Deni. Wah, Den. Ya Den. Lah saka jenenge Deni, iki mesti wonge cilik, ayu, menik-menik, lencir. Moga kelatur cuma neng aja semangat Mbak Deni. Semenang. Ya, i, artis kita dari Kota Nganjuk, Kota Angin. Mereka Mbak Deni. Ya toh, tenan pera. Piye? Menik-menik. Ceking. Oh, iki mau sinden toh. Nambak kira apa? Masa aku big son dik. Lho ngenyek. Budi kabeh awake. Aja sok maido sapodo titah ya pera. Iya. Yo, jadi sinden kok gali. Lho, jenenge wong iki ciri wanci lele wae ginawa mati sarme jana ulane to. Jogle wis dadi carane nyapa kok serik. Gak ora serik ngopo. Lah iya to. Rumangsamu kaya bagus-bagus dhewe mandak sirahmu ya kaya pelok kaya. Mbok sing semangat pas kaya karo Santi mau. Lah ya Santi mau semangat karo Dita semangat. Nyapa karo blekok moncrot iki kowe kok. Deni. Itu nono to, Den. Deni. Nah, lihat ta manise kaya ngene ya. Deni. Nyapa? Ora iki lho. Wah, iki korban ketok payu larang iki lho. Lepas besar iki. Be bocah iki bokonge sing ndi to kok kabeh bunter. Oh iki ya. Kuwi meteng ya iki to. Halim sari iki. Sawak bokong tok ya Mas. Guyon pari kena ngono ora sabar wong nyapa. Kae iso aku guyon Mas. Hah? Kae iso guyon. Lah nyapa? Gak nyapa-nyapa. Mas Le dadi wong sing sabar. Sabar lho. Sak sirku to kok. Eh ngesakne bayune lho. Nek metu bajul. Metu bajul. Bahaya metu kaya. Niki surane napa niki, Pak? Lah lali janjine. Wah, iki kayak gedruk nek iki mesti gedruk. Dadi dioplos gamelan musik, gamelan gen ra jeleh. Betul, Mas. Oke, oleh musik terus ndak juara. Ngawake dhewe niki penontone kan lho, komplek dadi kathah enten sing enom, sing muda, sing sepuh komplit nggih. Iso kawaratan. Pengendange kewatanan. Dek Diana ta ning sing ngendang iki? Eh? Dek Diana. Diana. Ngendang. Pengendang kekasihku. Pengendang Jaipong Repu Republik Indonesia ya Dek Diana itu. Nganggo delong-delong ngono kae perang. Heeh no. Ya iya ta getri. Delong-delong asoy. Heeh. Kuwi asli sing ngendang Jaipong kuwi saka Tulung Agung. Oh niki Tanggung Gunung. Nggih, Tanggung Gunung. Angger modele raine kaya marmer ngono kuwi. Marmer. Ya. Nggih. Ayo, ali janjine ya. Lali janjine. Oke. Yuk, dadas. Ayo Din. Ya. Oi. Asik. Ya ngono Pak E, ya ngono Pak E. Ayo musiknya katut. Oke. Aja banter-banter. Yo. Ayo Mas, apa iki Mas? Jogetmu ora enak. Mas Sandi kabusan karo cewek pinggir dalan. Asik. Jarine wedok. Asik jebule jadi-jadian asik wah lili pak makanan ku iwak mentah iwak entah ngan ning guri omah dibumboni lombok uyah asik enak-enak lili ane enak
Sang Boyo Putra. Hey!